Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad khususan ila ruhi syaihi wa murabbi ruhi sebagai Haji Ahmad Mutamakin khususan ila ruhi syaihi wa murabbi ruhi sebagai Haji Abdullah Salam sebagai Haji Sahal Mahfud sebagai Haji Maimun Zubair sebagai Haji Gufran Dahlan lan ugi para wali para ulama desa Telogorejo dening desa Karanggeneng. Mugi-mugi sedaya dosa-dosanipun diampunten dening Allah Subhanahu wa taala. Khususipun ahli kubur kula panjenengan sedaya, khusus malih ahli kuburipun Bapak Komari sekalian Ibu Mujiyarti. Mugi-mugi sedaya dosa-dosanipun diampunten dening Allah Subhanahu ala hadhihi niyya bi sirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail bil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'tihi mu'minan قد عمل صالحات فأولئك لهم درجات العلا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى وقال أيضا قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد sirril hayatil wujudi wa sababil a'zami li kulli mawjud sahibil maqamil mahmudi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil maut amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para sesepuh, pinisepuh, para ustad, kasepuhan sedaya ingkang sami pinarak, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Muhtar Rosadi lan ugi para kiai para ustaz sepuh sanes ingkang sami pinarak ingkang boten kuwawi kawula sebat setunggalan setunggalipun ingkang kawula ta'zimi ingkang kawula suwun doa pangestu lan mugi-mugi sedaya pinaringan panjang umur amin Allahumma. Sahibul hajah, sahibul dakwah, Bapak Komari sekalian Ibu Mujiyarti ingkang kita dherekaken hajatipun nggih punika ngitanaken putra kinasihipun Mas Ilham Damar Kusuma alias Mas Karebet.
Terus endi wonge? Cilik wani sunat. Mugi-mugi Mas Karebet dinaringana dados putra ingkang salih. Amin Allahumma. Khitannya lancar, khitannya berhasil, ora kakean lengetoke. Alhamdulillah. Para kanca-kanca Bansel IPNU, IPPNU, Ansor, Fatayat, Muslimat yang saya banggakan, yang saya muliakan, alhamdulillah grup Rebana maupun sing iki Kudratun Nada, Masya Allah. Tapi kok tua-tua ini? Oh, pemain lawas. Ingkang kawula banggaaken ugi mboten ketinggalan para bapak, para ibu, adik-adik sedaya, hadirin hadirat, jalisin jalisat, mustami'in mustami'at, qaimin qaimat, lan ketinggal kathah kula tingali ten wingking para ngantukin. Do ngantuk sing mangkono kuwi. Kena hewane dingin ngeten iki asrep karo semendek tembok bengorok. Kiyaine munggah kemalan dikluk, mas aku ya wiridan jebule ana suarane ngono kuwi. Ibu. Endi wae iki? Oh. Kula niku nek ngaji nek mau sing ngantuk ngoten niku kula alergi, Bu. Nggih. Soale wong ngantuk niku nyerekno ati. Mangkelake ati. Lah kiai ini nerangno tang-tang-tang-tang do tinggal turu ngomong dhewe kaya wong gen. Mulane saderenge ngaji tak gawe sihiran ben ora ngantuk nggih. Nambe ra eman-eman ditekani kiai kon jeporo gandenge ngene kok ngantuk. Aku nek karo Pak Yai Mukhtar gandeng aku sithik. Gedang kluthuk mateng sacengke. Wong sing ngantuk lambene endi wae gedang kluthuk dipangan uler wong sing ngantuk mangap karo salatullah. Syukur datang Allah subhanahu atas sedaya limpahan nikmat rahmat hidayah lan inayahipun Allah datang kita sedaya alhamdulillah sehingga sampai saat menika kula lan panjenengan taksih ginanjar wilujeng selamat panjang umur pinaringan tetepipun iman saha Islam khususnya dalam keadaan sehat lan waras. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa aku kok ngendikan nikmat sing agung setelah iman karo Islam iku nikmat sehat kali waras iku nikmat sing luar. Mas Son, halo. Dieling Mas iki Mas ben nyodok. Ngono. Aku rada pilek kok Mas suarane. Sehat kali waras niku penting. Niki zaman akhir. Dunia ini sudah Masya Allah memprihatinkan. Akeh wong waras tapi ora sehat, akeh wong sehat tapi ora. Mulane tak dongano semanten kuwatahe sing hadir. Masya Allah kula niki terharu saestu jebul-jebul karang geneng niki rukune kali tangga luar biasa latare di kontrak Pak Komari
Jeporo ngeten iarang cara ngeten iki Pak. Nggih. Iso omah ning kono kok iso ngrepoti tekan kene. Ra iya-iya to. Ngene iki yo ikhlas sampean. Masyaallah. Tadungan muga-muga sedaya sing hadir pinaringan tambah kuat iman islami. Amin. Sedaya sing hadir tadungan tambah kathah rezekine. Amin. Lunas utang. Lolo. Alhamdulillah. Iya pinter nih. Angger rukun wae ra ndek utang. Nggih, berbodo napa namine korban nggih. Dhewe nganten korban napa mboten dicet riki. Rata-rata wong berbodo korban iki nek ra ati-ati doloro Pak Bu. Duh kakean kolesterol. Kakean apa? Kakean daging iki lho. Mangane do ngawur kabeh ya Allah. Aku nganane niku pengaosan ten daerah Semarang mampir ten rumah sakit Karyadi wong loro pirang-pirang. Nah, iya ora wis muni. Ya mbok menawa jamaah iki ana sing duwe penyakit lahir maupun penyakit batin, barokah pengaosan dalu niki penyakit diangkat dening Allah. Amin Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sing te loro kolesterol muga-muga ilang kolesterole. Amin Allahumma. Amin. Oh, sing te loro asam urat muga-muga ilang asam urate. Amin Allahumma. Amin. Sing te loro dengkul muga-muga ilang. Sapa muni dengkule wae. Ilang penyakit deng. Alhamdulillah. Selawat lan salam kita unjukaken kepangkuanipun junjungan kita Baginda Agung Rasulillah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang sangat mulia. Nabi yang sangat istimewa. Nabi yang akhlaknya luar banget hebate Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan ya apa ae kudu anut jeneng Nabi. Banget hebate Kanjeng Nabi Allah memanggil di Al-Qur'an. Nyun sewu kula ngapalke Qur'an. Nyun sewu Pak Yai. Kula niku riyen salmondo Mas Karebet. Mas Ilham. Kula niku wis hafiz Qur'an. Mono kah Karebet? Karebet lah mboten aku. Kelas 5. Oh dereng. Kula tamat MI nembe hafiz Quran. Nggih, kula tamat MI niku mun hafiz Quran. Mas Karebet nembe separo. Meh khatam. Kula teliti dalam satu Quran tidak ada satu ayat pun Allah memanggil Nabi dengan panggilan nama saja. Ya Muhammad tidak ada. Shallallahu Muhammad. Shallallahu Muhammad. Allah memanggil Rasul dengan panggilan-panggilan kehormatan. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddatsir, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal. Padahal Rasul yang lain dipanggil Allah hanya nama saja. Nabi niku ana 144.000 nabi. Sing diangkat rasul 313. Ning sing wajib diapalno, sing wajib dingerteni namung selang. Sedaya niku ten Al-Qur'an ditimbali nama saja. Ya Musa ngoten. Ya Isa, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minar rahadan haitsu syi'tuma. Ya Sulaiman nama saja, tapi ya Muhammad tidak ada. Sholli ala Muhammad. Mulane wong karang jeneng mriki nek kepengin duite berah, kathah mbugawene sukses, lancar, ora ndek utang, pikirane ayem, atine tentrem, tak paringi ijazah. Setiap hari bacalah sholawat minimal 313. Pinten Bu? 10 menit nek cepet.
sallallahu alaihi wasallam bek nonton TV ra apa sallallahu alaihi wasallam bek nyapu ra apa bek ubah-ubah ra apa 300 sapa sing gelem kelambene maca selawat 313 setiap hari insyaallah tidak akan kena penyakit kanker alias kantong. Nggih, lho kiai lek ngandani niku ngandel lho, wingine ana tiyang pundi iki kampung Kendal. Arah ring niku lho Banyuwangi pundi niku. Kendal-kendal iki lho arah ring air hangat niku lho. Tenggene kula niku ada suami istri tenggene kula, Pak. Tenggene kula. Tak kei solusi mungas nangis sing wedok niku. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Aku mboten kaget kalau ada wanita nangis soalnya modis aku men. Wonten apa Bu? Ya Allah Pak Yai, bojo kula niku ana apane ya Pak Yai? Ambo tau kok gregepi ta ora? Ya anggere bengi. Maksud kula ngene Pak Yai. Bojo kula niku mbugawene kok bangkrut. Agar mugawe mboten nate sukses, tak jogi modal malah modal. Utang kula kathah Pak Yai. Ra takon utangmu Kiai do lapor Kiai, tapi duitmu akeh Kiai ra tau mbok. Potonganmu niku. Utangmu piro? Namung 200 juta Pak Yai. Wah, 200 juta ya keberatan. Orang anggur maca sholawat ping 313 Mbak Bu. Sampean sanggup maca sholawat ping 313 sanggup ning tambahi tahajud 40 bengi aja pedhot. 40 bengi aja pedhot salat tahajud. Itu solusinya Allah Subhanahu wa taala di Al-Qur'an. Buka surat Isra juz 15 ayat 79. Sapa sing kepengin uripe genah, tentrem, ayem, tumaknina, rezekine barokah putra-putrane saleh-salihah. Buka surat Isra juz 15 ayat 10. Malah lali nang ngene. Malah do terpesona melihat ketampanan kula. Surat Isra juz 15 ayat 79. Tapi ngomong-ngomong orang nong hijau ni ya gitu. Oh, itu macam ni sah. Wa minal laili fatahajjad bina bila talat asa. Sholat tahajud patang bulung bengi aja bedot
piyambake sanggup terus tak tambahi maneh. Apa iki? Oh, meja ya. Jadi ini semen iki ana isine ora ya. Sholat tahajud patang puluh bengi aja bedot sholawat ping 313 terus diimbai wiridan maca ayat kursi sewengi ping 1000 kok malang guyu ning 1000 kok malang guyu tiang kendang itu sanggup Pak Yai kecil 1000 kok ngene ngoten kok temenan bu kecil mulih temenan bareng mulih niku saestu ora ana rong sasi bojone niku angsal bayar ning luar negeri utang 200.000 dibayar malah niki critane ngenyang tanah niku 700 juta alhamdulillah. Sewanten gini kula lapor aku ya takok nyun sewu sampe iso terus cepet mandi niku sing mbok amalno napa nggih amalane Pak Yai tadi sholat tahajud 40 hari gak putus terus maca sholawat 313 terus kula sambung baca ayat kursi sewengi ping 1000 duh temen bu sampean iso maca sewengi ping 1000 saged Pak Yai lek maca piye kok iso sewengi ping 1000 ayat kursi bismillahirrahmanirrahim ayat kursi ayat kursi ayat kursi ayat kursi. Bareng le mau cepet-cepet teng kursi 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 ngoten. Hadirin yen iso ping 1000 oleh maca kursi kursi. Sing kula maksud baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul la ta'khudhuhu sinatun wala lahu ma fis samawati wa ma man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'adzim. Sikula maksud maca ngoten Bu, aku meneng ngoten. Piambake bantah kok Bu. Entah Pak Yai ndak bilang gitu. Bilangnya ayat. Pun kula baca ayat kursi ayat kursi. Ayo senajan ora ngerti ning ora napa namine mboten gadah niat melecehkan tapi memang sakute ngoten iki delalah mandi. Mulane tiyang sakniki mantep. Kuncine napa? Mantep. Seperti Indonesia bisa merdeka itu gara-gara napa? Mantep. Ora ndek senjata, ora ndek bedil, ora ndek bom, ora masalah. Sing penting madep kalih Gusti. Kuncinya niku kok mantep madep karo Gusti Allah. Nggih, wong kuno-kuno niku luar biasa Pak kalau punya hajat. Wis Masya Allah. Luar biasa wong kuno-kuno niku. Aku eling zaman kula cilik ngoten niku tiyang sepuh-sepuh niku nek waduh mantep karo Gusti Allah niku wis. Wah, kula emot niku zaman kula alit lara untu Pak. Sakit gigi. Cara kene apa lara untu to? Padha iki. Lara untu gusi abuh kuwedhi ngoten niku lho. Ora disembur, apa ora disuntikna dokter, tapi disemburna wong tuwa. Padahal trimane abab karo ibu to? Heh? Heh ra? Mriki wonten. Lho, angger abab mbek ibu kok iso muatep mari. Parah kan didongani padahal maca ora patek poker. Ora kaya sing maca Quran wae sinten iki. Cacilimu sapa iki sing ngene? Mas Aca. Mas Aca. Mas Aca. Iki suarane apik ngono kok piye. Iya, biyen bacaane ora patek fasih. Wis ora patek popro. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waloh. Ora mari tambah apa? Lho ngono iku yo mampet. Mantap, alhamdulillah. Monggo. Iya, nang ngene.
Nggih, padahal terimane abab mbek ibu. Nah, coba nyembur cah saiki. Nyembur ustaz-ustaz sekarang muda-muda. Ora dijotos sing wong malah. Ora marah-mari malah tambah. Aduh, soalnya ora mandi, biyen mandi. Zaman dulu malah para pahlawan memerdekakan Indonesia, perjuangannya luar biasa. Kita sekarang tinggal mengisi saja kok. Tidak bisa, itu kan harusnya malu, gitu betul. Dulu para pahlawan berkorban harta, benda, jiwa, raga untuk kemerdekaan Indo. Kurang banter Indo. Kurang banter Indo. Ngoten. Indonesia itu dunia banter. Indonesia. Kalah kalau Jepang kok sampean. Dunia itu hebat kita. Menang temanggung terkenal. Bambu runcing toh? Bungge. Parakan itu terkenal Bang Yai sinten iki? Hebat itu. Terkenal temanggung kota pahlawan, termasuknya kota pahlawannya Jawa Tengah, karena di sini terlahir pahlawan-pahlawan santri yang luar biasa. Gowo tombak iso ngusir ben. Senala Muhammad. Senala Muhammad. Ya lal wathon, ya lal wathon, ya lal wathon. Masya Allah.
tiang Temanggung inspirasi buat kami. Nggih, jebul-jebul wong Temanggung rukun temenan. Rukun temenan. Rukun temenan. Amin Allahumma. Nggih ya Allah, guyub rukun ten mriki tumpek di samping nderekaken pengawasan napa khitan Mas Ilham. Yo nderekaken tirakatan malam 7. Niki RT do kempal nggih. Alhamdulillah. Pak Komari muga-muga sekalian sampai tambah barokah gawe acara kados ngeten iki. Amin Allahumma. Amin. Nah, khususnya Mas Ilham, Mas Karebet itu kan no. Mboten mangke enjing badhe khitan, badhe selam. Selam itu bahasa Jawa. Janjane karepe Islam. Saya iso Mas Karebet arep di Islam lagi. Nek cara ilat Jawa selam. Ilat Jawa ora ngoten sih. Ilat Jawa niku salihin dadi salikin. Hasbullah dadi kasbullah. Khairun dadi kirun. Ilat Jawa. Nggih, ning ra apa-apa. Sunan-sunan Wali Songo, Kanjeng Sunan Kalijaga contone. Wonten niku ya wis reti kok senajan apal Quran kados kula ngeten iki namile ndakwahi wong Jawa ora mek dalil-dalil Quran malah mek nyanyi-nyanyi. Gitu mboten? Ler iki cublek-cublek. Gundul-gundul. Seluku-seluku. Turi-turi. Lho, malah mek nyanyi. Soalnya reti ilate wong Jawa iki kaku. Ora kaya ilate wong Arab fase-fase. Nate Kanjeng Sunan Kalijaga niku ngumpulake santri ngeten iki, ayo tak warai niate salat subuh bareng-bareng. Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbila qiblati ada ma'muma lillahi ta'ala. Ayo bareng-bareng. Usolli fardhu subhi roke ngateni. Kono roke ngateni bareng. Angsal jeneng sunan oleh apa-apa. Apa soalnya ngerti ilate wong Jawa kuwi kaku ora iso pasih didongake mugi-mugi nak karebet dadi anak sing saleh. Amin Allahumma. Amin. Amin ya rabbal. Amin. Celukane we karebet. Karebet niku nama besare Joko Tingkir. Kok iso celuk karebet piye mon ya? Piye Pak Om? Oh idaman, oh bener idamanmu Joko Tingkir. Joko Tingkir ku sedereke Kanjeng Sultan Hadirin Ratu Kali Nyamat Jeporo. Duh ngoten, Joko Tingkir niku putrane Kebu Kenongo Pangeran Pengging sing gawe kerajaan Pajang. Joko Tingkir niku alias Syekh Maulana Muhammad Abdurrahman Basaiban. Joko Tingkir niku duwe anak jengine Pangeran Benowo. Pangeran Benowo duwe putra jengine Mbah Ahmad Mutamakin Kajen Pati. Tak sebut kok lho teman. Nggih. Kula mondhokno kajen ngapalke Quran ten Mbah Mutamakin. Mulane kula sebut soalnya apa ana hubungane karo Ilham Karebet. Joko Tingkir niku sing bales dendam sing dugekake Sultan Hadirin dipundhut dibunuh Arya Penangsang. Joko Tingkir niku bunuh Arya Penangsang. Arya Penangsang kan bunuh Sultan Hadirin garwane Ratu Kali. Ratu Kali Nyamat niku putrine Sultan Treng. Sultan Trenggono niku anake Joko Raden Pa. Raden Patah niku putrane Browi. Selamat malam. Tak terangno ben karepet kowe. Nggih. Prabu Brawijaya duwe garwa Sharifah, adike raine Syekh Jalaluddin Al-Kabir Al-Husaini, cara ilat Jawa Syekh Jalaluddin, Syekh Jumadil Kubro.
sareane ten dalan tol marang niku. Ya, dalan tol nate. Arep ten Demak niku. Marang lan pinggir dalan saya cuma filku.